Monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini, kita akan melakukan perjalanan, start dari Ups Pet Shop Jalan Durian Wonorejo Kampung Baru Kepung, menuju Puncuk Kediri. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat menonton. Wengi iku rembulane isin ngetokne wujude langit mendung uga nutupi cahyane lintang sumilire angin sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku. Ini Dusun Wonorejo Barat, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepung, aku lan kowe Kabupaten Kediri. ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku aku seneng karo caramu yen nyawang aku aku ya seneng karo sikap lincah manjamu asam kemuyumu kae bungae atiku muga aku lan kowe
tansah wiji selawase. Ini dulu belum ada jembatannya, Lur. Saya pernah ke bawah arus jembatan ini, Lur. Waktu hujan deras, waktu itu saya SMA kelas 1. Berarti tahun 84. Naik sepeda, arusnya deras, saya nekat. Sepeda sama saya itu ke bawah arus, Lur. Nah, kurang 2 meteran itu jurang, Lur. Kurang lebih 5 meter itu, Lur. Untungnya saya bisa minggir. Ini ada persimpangan, Goreng kalau ini, belok kanan ini. arah Karandinoyo, lurus arah Coba, Satak, coba goreng. kita belok kiri arah Puncu. Hah? Iya, cedek. Ya, Kang. Paling benar ya. Janji prasetyo. Jalan tadi kalau ke kanan arah Karangdenoyo, kita ke kiri, Lur. Arah Puncu. Kang hanya seni langit uga bumi muga Gusti kang kuwasa paring iti. Saiki wis ana kowe sing kemati, bebasane mangan sapiring wong loro, yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging ragae lunture tresnamu marang aku. Endahe rembulan sing ngetok wengi iki, isih endah latenmu marang aku. Endah lintang kawuryang ing wengi Kalau nggak salah dusun Parangagung, Desa Puncu, rasa tresnamu marang Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. isih endah rasa tresnamu marang aku. Hah? Iya. Itu yang ya. Nah, masuk Desa Puncu yang itu yang itu ya Kang ya. Yang ya
Polsek Puncu. Video akan saya akhiri di depan itu lur. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.